ila hadin Nabi Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Ruwiya dipun riwayataken an Uwais Al-Qarni, saking Uwais Al-Qarni, annahu qala ngendika sapa Uwais Al-Qarni, marartu mlaku sapa ingsun fi ba'di siyahati, ing dalam sebagian perjalananku. Melaku to lewatan sapa ingsun birahibin kelawan rahib. Fakultu moko takok sapa ingsun, ya rahib, ma awwalu darajatin yarqahul murid. Ma iku apa awwalu darajatin kawitane derajat, yarqa munggah ha ing derajat apa sapa al muridu murid. Kala moko jawab sapa rahib, raddul mazalim, siji nolak kezaliman, wa khiffatu dhahri lan apa jenenge ngentengno beban, minat tabiati saking biro-biro hake anak-anak ada. Fa innahu mukhasdune kelakuan layas utura munggah lil abdi kedua kaula apa amalun apa amal. Wa alaihi lan iku ing atase abad tabiatun utawi apa jenenge hak adam au mudlimatun utawa mazlamatun utawa kezaliman. Dipun ngewasaken, dipun ceritakan saking Uwais Al-Qarni bilih piyambake mlampah kepanggih kalih rahib lan tangklet, ya rahib, amalan apa sing dadekno murid niku cepet munggah nanggone Gusti Allah. Siji sing pertama raddul mawdhalin, nolak kezaliman. Jadi umpamane sampean dolim karo wong, senajan iku salat, senajan ngajine sregep, senajan ngibadah sregep, tapi isih dolimi wong liya kaya ngene iki ngamal sing ora iso munggah nanggone Gusti Allah. Mula sampean kudu hati-hati ing dalam sholat tingkah omongane, apa melakune hati-hati gek engkon dan dadekno dolimi wong li yo. Mereka nganggur, sampean dolimi wong ngamale akeh tapi dolimi wong es angel munggah nggone Gusti nomor loro sampean bantu wong liya, bantu wong liya sesuai kemampuannya masing-masing. Kuwate bantu duit ya ambek duit, kuwate donga ya ambek donga, kuwate meneng ya karo meneng. Salah siji umpamane ana isu, salah siji umpamane kepengin ngewangi wong, saiki kaya DPR, calon-calon ana DPR, ana presiden, ana macam-macam. Minimal sampean enggak memiliki statement iku apa? Omongan lah ya, pernyataan, sing pernyataan mau kira-kira iso tambah ngabono para calon iki gak kena. Berarti sampean dolimi. Dolim sing koyo ngene iki, ora masalah wonge sing elek. Jenengan iku lho amale angel munggah nanggone Gusti Allah. Angel ngewangi wong, aja gampang emosi, lagi ngene wis pure, lagi ngene wis pure ya Allah. Kok gampang ngono yo. Aja gampang pure. Lagi omongan siti keselentik saiti wis muring ya Allah. Ini kalau amal-amal sing angin munggah temen ini Gusti Allah. Wong sing ngapain, lo sering matur
pesene Mbah Bir niku awakmu nek karo wong aja sampe nggowo awak. Awakmu nek karo wong aja sampe nggowo awak. Maknane aja ngetokno iki lho aku gagah, iki lho aku juga, iki lho aku ngalim, iki lho aku jam aku akeh. Biasa ae. Maknane gak nggowo iku wis biasa, guyon biasa. Tapi nek awakmu lagi bareng karo Gusti Allah, ka'alla khalqa kaya-kaya uga ana makhluk liyane. Konsentrasi penuh ngibadah nunggune Gusti Allah. Kowe nambe wong wis pokoke karo kaya ora duwe awak. Ora duwe ku piye? Ya ora duwe awak. Dinyek wis biasa, dirasani biasa. Ora duwe awak nggih. Wis percaya mbak aku. Amalan koyo ngene iki gampang munggah nggone Gusti Allah. Ya wis koyo ngono. Wal maqalatus saniyah qol utawi maqalah sing nomor loro. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Alaikum bimujalasatil ulama." Alaikum wajib ngatasi sura kabeh iku bimujalasatil ulama kelawan lungguh bareng para ulama. Tegese ulama sing piye ail amili. Tegese ulama-ulama sing nglakoni ilmu. Wastimta'i kalamil hukama lan ngrungokno dawuh-dawuhe wong kang ahli hikmah. Jadi ono ulama, ono ahli hikmah. Ahli hikmah itu biasanya omongannya itu ngadem no. Cara bosone Facebook tetes embun masih ada di. Ya tahu kira Facebook tarap ego. Eleh. Aku diwarai guru sama bah cuma di dua akeh bah. Facebook gua ingin. Ya wes oke. Yo. Cingin itu atas embun. Orang ceritanya jadik nopan panas, saya ketemu ya gojokan, ya senai. Jadi banyak kadang orang kiai, banyak sengaja, memang disengaja. Orang kok terus atapnya memang tidak duwe, orang duwe sesuatu, memang disengaja. Orang kiai itu panik disengaja. Piye carane wong liya gak jadik suka. Dene kok wis kaya ngono kok wong sesukan yo karek Gusti Allah yo contone tak contone iki kita rasani saiki. Jadi anane wong anane kadang jamaah iku apa jenenge bojoku mleh wedhus iku tujuane wong bendo teko ben ngrasakno ademe asem. Ya mesti ben enak maksud tujuane ngono. Lah kok dene ana wong apa metu rene gak sida. Wis sarungan apa rene gak sida. Goro-goro krungu omongan. Lah iya kowe nek Selasa biasa gak mangan ana wedhus mang. Akhire muleh dene, muleh ora sida mangan. Lho ngene iki jenenge sombong nek kowe ya. Lho tujuane iki dibiana wedhus ku ben mangkat lha kok malah ora mang ya. Ben enak adem ya maksudnya ngono malah gak makan ya. Aja tertipu karo omongane setan lewat ujug-ujugane lambene wong. Lah niatmu ku apa? Niatmu ngaji, niatmu apa? Emong goro-goro setan ngendon-ngendoni trok kok akhire balik. Iku ya sembah kowe iku. Padahal ngene dipun ngendikan alaikum bimujalasatil ulama. Awakmu iku kudu lungguh karo ulama. Ulama sing piye? Ulama sing amilin, ulama sing nglakoni ilmu. Ilmu ni wasimta ikalamin hukama lan ngrungokno kalam-kalame wong sing ahli hikmah ail amilin tegese alimin tegese wong kang lakoni bidzatil alimin tegese wong kang weruh
hukama iku roh bidzatillah iklan dzatik Gusti Allah taala alaihi maulur Allah almusibina kan bener fi aqwalihim ing ngatasi ucapane ahli hikmah wa af'alihim lan apa jenenge kelakuane ahli hikmah. Saiki kena apa Kanjeng Nabi ngutus wong kudu cedhak karo ulama, wong-wong sing alih hikmah. Fa innallaha mongko sedune Allah taala halimahul Allah iku yuhyi nguripi sapa Allah alqalba in ati almai alqalba in ati almaita kang mati binuril hikmati kelawan tetesan nur hikmah sapa Gusti Allah. Jadi wong iku mesti atine mati. Salah siji penyebab ati mati, yo. Salah siji penyebab ati mati, gampang mureng, gampang suudon karo wong, mangan bondo sing haram, suwe ora gelem kepethuk karo ulama kiai, iki sing dadekno mati. Bondo karo apa sing ini? Kalau kalau bumi nek mati tu biye mati mau tanduri apa? Eh, paling-paling mau gawe kandang wedhus. Mau gawe kandang wedhus dia mangane kondi bumi tu mati. Eh, mati. Gak iso. Kene ati mau mati. Uripno kelawan apa? Gusti Allah muripi ati nengok. Kelawan apa binuril hikmah mana nih ain bil ilmi anna fidikan man manfaat kama yuhi koyo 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 yang uribna subuh Allah al ardu ing bumi al maitat akan mati bima ilma tori kelawan banyuhu udah. Jadi sampang soan ulama ngaji yo ngaji utawa ngrumakno utawa nyawang iku cukup ndadekno atimu untuk tetesan embun rahmat sangka Gusti Allah. Wa fi riwayatil At-Tabrani lan ing dalem riwayate At-Tabrani an Abi Hanifah saking Abi Hanifah jalisul kubar kue lungguh karo wong-wong sing gede wasa ilul ulama lan takono karo ulama fas'alu ahlal zikri ingkuntum la caramun fas'alu ahlal zikri kue nek tako karo ulama wong-wong sing roh ya tapi saiki roto-roto wong iku ya semua akoni ramah akoni wong ape digawe ape opo sing ditakokno iku gak ulama tapi du jadara ya tegak eh ora mbok pokoke wedi kula nek geblak wis ya wis karepku iku karep Gusti mbok pokoke karo wis kaya mon maknanya panji akhir zaman wong wis padha ya firruna anil ulama wong melayu sopomu ulama wong luweh mantep hitungane dukun timbang hitungane Gusti. Ya cedek denger kowe kok iso kowe ya Allah wallahu a'lam. Ya bener Jawa digowo Arab diga. Yo paling minimal ke cara ngitung Jawa yo tetep diitung. Yo tetep diitung mergo donya iku ora karang dadi. Kejaba kelawan itu hitungan. Tapi yo diitung, yo didongakno. Dadi ana zahir, ana batin. Dadi amanah billahi wal yaumil akhir tu benar. Ilallah batinan wa zahir. Kene iman, iman ku bila iman. Iman ya iman. Kowe takok permasalahanmu karo ulama. Iki bentuk iman nemene Gusti Allah. Ya percaya karo Allah. Iman ku percaya karo Gusti Allah.
ya diitung nganggo hitungane wong, tapi yo njaluk donga pangestu minimal kanggo pertimbangan. Tapi yo wis mbok karep sampeyan yo urip ku karep inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil. Jadi urip iku yo karep sampeyan dhewe yo. Cara basa Inggrise munduh woe paker. Iku basa Inggris iku. Ngene iki mesti kadhari bola, boleh Allah, ya Allah. Jadi wis kaya mundur. Wa sahibil hukama wa khalitul nyampurana sapa sira? Nyampur maknane sowan, maknane ngaji bareng al hukama. Ing wong-wong sing ahli hikmah. Wa fi riwayat denan ing dalam siji riwayat jalisil ulama lungo ka sampean kabeh al ulama ing ulama wa sahibil hukama lan sing duweni ahli hikmah wa khalidil kubara lan nyampuri penggede-penggede ay fa innal ulama iki saya ngene fa innal ulama monggo setuhune ulama iku salah satu aksane ulama iku ora telu ya siji al ulama bi ahkamillahi taala iki ulama kabeh ulama iku ora telu siji ulama dadi penjelasan jalisil ulama wa sahibil hukama wa khalidil ulama kubara iku penjelasane Mbah Nawawi banten ulama iku dibagi telu. Siji ana kalane ulama sing roh hukum-hukume Gusti Allah. Hadise pinter, Qur'ane pinter, fikih pinter, macam-macam. Ulama sing kaya ngene iki wa hum ashabul fatwa. Wong kaya ngene iku wong sing ahli fatwa. Utawa wong-wong sing ahli mok takoni babagan hukum agama. Iki ya ulama ketok. Sing nama loro wal ulama bidzatillahi faqad. Ana ulama sing ahli hikmah. Sing mung roh karo Gusti Allah tok niku. Sing di apa iki jenenge sing menonjol iku atine selalu zikir nggone Gusti Allah. Iki ulama sing nama loro. Wahum utawi ulama sing ya'lamu bidzatillah iku al hukama. Iku biro-biro ahli hikmah, ahli wong-wong sing ngobati ati sehingga galau. Iku ahli hikmah, yo. Mana ni orang patek ngomong, umpati dene isane di dike. Nombor Gusti Allah. Fafi muda kholatihim lan ing dalem nyowani utawa ketemu wong sing ahli hikmah. Iku tahdibu iso bersihno lil akhlaki maring akhlak-akhlak sing elek. Jadi sampean ketemu tok, ketemu karo ulama sing ahli hikmah, iku iso dadekno atimu resik sangka reget-reget sing ditimbulno sangka hawa nafsu. Jadi nek sampean kepengin atine apik, cedhak ulama-ulama sing ahli hikmah, ahli zikir nggone Gusti, Gusti Allah. Iku sing nomor loro. Li'anna krana setuhune wong-wong sing ahli hikmah, iku asraqat mencorong apa qulubuhum apa atine wong ahli hikmah bi ma'rifatillah kelawan apa jenenge makrifat nggone Gusti Allah. Wa asraqat lan mencorong apa asraruhum apa pura-pura rahasiane ulama bi anwari jalalillah kelawan pira-pira cahayane keagungane Gusti Gusti Allah. Jadi loro ya. Jadi ulama ini ono kalane wong sing ahli pidato, ahli hukum iku yo ulama. Iki yo iso uripno ati. Nomor loro ulama sing ora iso ketoke ga iso ngaji, tapi ulama.
Ora iso ngaji, tapi sing ngaji atine selalu zikir nggone Gusti, Gusti Allah. Abdullah Alawi Al-Haddad. Sinten iki sing aran ngrote? Abdullah bin Alawi Al-Haddad. Niku nate disuwani kalih ponakane loro. Abdullah bin Alawi Al-Haddad nate disuwani ponakane loro. Sing siji ponakan iku ngalime ora karo-karuan. Apal hadis, hadis apal kabeh. Wis kondang pokoke. Sing siji ora iso apa-apa. Ngah, ngoh cara ketoke. Mula ati-ati nek karo wong ngah ngono ya. Wis iso uga dene ahli dikir ngene Gusti. Sebab wong nek kadung seneng, kira wong seneng lho. Wong nek kadung seneng karo perkara nyaris lidah tidak akan mampu berucap. Oh, itu jadi rahmat itu ya. Ya rahmat kadung kangen karo jodone. Oh ya ini rahmat ini. Kadung kangen ketemu justru lidah tidak mampu merayu. Iya Tora. Malah menengai menikmati kebersamaan. Iya Tora. Hei. Ya ngono. Iku wis melakoni kabeh. Padha wong niku kadang-kadang saut apa iku? Saut apa? Brontok rindu karo Gusti Allah, nyaris tidak mampu berkata-kata. Ya ora iso pidhato, mbane dene seneng karo Gusti Allah. Donya iki ilang kabeh sing ketok mung Gusti Allah. Ora ketok. Mulai ge iso ngomong. Belum kan guys, saya ngomong buat hati-hati gue. Dene iso uga ahli zikir rindu karo Gusti. Gue tak rindu ke duwe. Sampai orang iso ngomong alah-alah. Krono banget orang duwe duwe sampai orang iso ngomong. Mergo yo. Dunyo. Aneh-aneh mat, maksudnya. Yo. Jadi ana wong loro ponane Mbah Haddad sowan tengene Abdullah bin Alawi Al-Haddad. Wa kana aliman muttasian fi ilmi dhahir. Ulama sing ponakan sing siji iki pintere ora karo-karuan. Sing siji ora pinter. Barang ponakan sing pinter sowan tenggene sinten iki Abdullah bin Alawi Al-Haddad karo Abdullah dipun is salaman biasa lungguh meneng mawon. Ora disambut, ora piye-piye sing pinter. Barang wis mlebu nang ngone omah, dengok-dengok, dilalah ponakan sing ngah-ngoh iki mau bola-bolo mlebu, assalamualaikum. Iku aneh. Abdullah sinten? Abdullah bin Alawi Al-Haddad itu metu ngadeg yit ngormati ponakan sing ngah-ngo. Malah metu tok jaba. Metu tok jaba disambut salaman guyu dipersilahkan pinarak yo diomong-omongi. Nah iki sing ponakan sing pinter iki nungguin hati ini gantengnya kanker sana mbak ini dapet ini iya kelakannya rahmat menurutku ya nungguin hati ini kerentek khotono wibalik kerentek nungguin hati ini loh aku itu pada luweh ngalim luweh pinter luweh iso kok aku gak dihormati kok ponakan sing bento dihormati. Rupa-rupane Gusti Allah buka kasyaf karo Abdullah bin Alawi Al-Haddad. Dibuka iku manane apa jenenge Abdullah roh, roh apa sing dikrentekno ponakane. Cara basa Inggrise apa ngono kae ngerti sak durunge wina. Ya ngono iku. Iku basa Inggris matur ngono mangke. Ya. Belan kerentek kaya ngono Abdullah bin Alawi Al-Haddad matur langsung ngendika.
Ini roh. Oh, pona aku kok ngerasa di jebul iki yo. Oh, raja iki kada ngrasani wali iki gogong kowe. Yo. Barang ngono Abdullah bin Al-Haddad matur. Eh, cung. Tak takoki, cung. Wong sing disenengi Allah karo wong sing seneng karo Gusti Allah. Yo, rumono. Wong sing disenengi Allah karo wong sing nyenengi Allah iku apik ndi? Eh? Iku Mbak Abdullah kata kok ngono karo ponakane. Ponakan sing alim langsung jawab, yo leres Mbak, yo mestine luweh apik wong sing disenengi Gusti. Lah iya kowe ora jawabane kok geger nang atiwe ngono kowe. Jadi wong nek lagi seneng karo Allah, berusaha seneng karo Gusti Allah, ya koyo ngene iki. Aman ngaji ben disenengi karo Gusti. Kowe seneng apa? Beda nek disenengi karo Gusti Allah. Lho beda iku. Lah wong sing disenengi karo Allah iku biasanya wong-wong sing ahli babakan ati, ora babakan pidato. Ya mulo nek sampean nek ngono, wis roh koyo ngono ku ati-ati uripmu. Awakmu kadang nyawang wong ngah-ngoh iso uga dene disenengi karo Gusti Allah. Kowe nyawang wong ketoke jamaah gede. Terus sugih pinter tapi piyambak lagi taraf golek senenge Gusti Allah beda mulo nek wong disenenge Allah oh gak patek loro ati yo ya ta gak eh wong nek disenenge Allah oh gak patek loro ora kok gak tersinggung kaya mantriman yo wis disenengi Allah yo gak patek loro loro ati ngono iku. Jadi iki Allah ndak mereka terus mengatur. Jadi wong ngono kudune ati-ati. Kowe nek kepengin munggah tengene Gusti Allah, kepengin atimu iki urip. Kudu sering-sering jalisul ulama wa khalidul hukama. Lungguh bareng bersama ulama, campur bareng karo ulama. Rasane iki pertanyaan pirang dino pisan Mbah kudu kumpul. Minimal malam Selasa pisan wis menae. Ora usah suwe. Ngono nek duwe aturan Mbah, tolong dino pisan. Duh, aduh, aduh. Lempok sampean ora golek du. Lempok yo. Wis pokoke seminggu pisan wis seminggu pisan. Minimal nek wetenmu bendino mau iseni panganan paling ora atimu seminggu pisan mau iseni panganan nur tetesan rahmat sangga Gusti Allah. Oh ya ya jangan ini pas janjane asline padha karo ngene wong loro telung dino ora mangan kira-kira piye ya wis ngene iki wong loro loro lho iki telung dino gak mangan wis ora mangan ora ngombe obat kira-kira bayanganmu piye ya kaya ngono. Lah wong atine loro iku padha karo wong loro telung dino kok gak ngeweki panganan kira-kira ora ana dalan maneh kejaba kubu. Ya kaya ngono kuwi. Jadi nek sampean gampang muring-muring lagi jajan nang warung, krungu omongan Siti, ndase panas. Iki wis mesti atine mati. Minimal megap-megap. Lagi omongan Siti wis ngene, wong tersinggung, wong gampang tersinggung. Iku atine wis kaya-kaya meh mati. Cara basa Inggrisnya meh bongkok, kira ya. Ati kok ya. Hati-hati gue. Jadi ngamal ke rumah saya terus ngamal di kertas beto. Ora ngamal sing paling ampe itu bersama ini bersama. Lo nengkene Fatihah. Iya karena budu. Iya karena stami Gusti. Kita nyembah. Kita itu sitok bukan kek.
wong akeh. Kowe yo salat diapik karo wong. Kowe nek kepengin diapiki Allah, kabeh ana tanggamu. Kowe kepengin disepuro karo Allah, sepuro tanggo. Yo kaya ngono. Ora usah protes, mergo kabeh wis disekerari karo Gusti Allah. Kowe ora percaya nggo cekem dhewe. Ora iso mergo Gusti Allah mung ngawehi apa penuntun kanggo menungso nabi-nabi ini. Nabi-nabi dhewe penuntun apa? Al-Qur'an karo tingkah lakune Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.